Tekon. Aku mau disusul walu rama, tapi nek jejak galai purel gelem. Ngomong apa, Ji? Ngomong apa? Oh. Ngomong apa? Getok. Ngomong apa? Getok. Ngomong apa kon? Getok lah. Aku budal. Budala. Surara. Ngene iki nyemamut. Oh, digawa diitung lho kono. Muga-muga rutu ketemu aku neh. Oh, enggak iso. Aduh. Lapa kok iki? Hah? Apa? Ngemis. Wong gawa gitar ya kate ngamen sih, Pak. Aduh disawer ora, temenan lho iki. Sapa? Lurah. Lurah sapa? Lurah Dono tak pengen. Lurah Dono kancaku ke SD. Hah? Lurah Dono kanca SD. Don. Alah Dono rek. Pakekmu ngono. Heh? Jon niku lho. Dono. Kancaku, Pak. Wong dikek gak. Wah, nakalan. Ora nyanyi penak dikeki. Nek nyanyi nak dikek ya, Pak. Wah, iki jare dikek iki mah gak dikek. Asik. Ngenteni tebune. Ngenteni tebune apa? Tebune digawa trek kok gulane teko, awakmu dikeki gula. Kayak gula sak kintal, awakmu duwe kencing manis. Tak dongano tebune lancar, Pak. Lancar terus, mben yo lancar terus, gula yo dadi akeh, tebune regane mundhak Allahumma. Alah. Pak Dono nek mimpin desa kene muga-muga terus berbakti kepada dusun, kepada desa dan berbagi rezeki Allahumma. Pak Polo Sutikno termasuk Dono muga-muga panjang umur Allahumma. Ngene gak disawer kebacut. Ngelem lagi cete dicawer. Gak. Kasumpete kabeh. Wong lho jek ngitung. Anak buahe jek njopo dhuwit nang ATM boan. Aku ketene ngamen, Pak. Ngamen lho. Kon niku bengak-bengok nang gedang-gedang cokot tulo kapok ngono. Baik saudara-saudara, izinkan saya bernyanyi di depan saudara-saudara. Sing ijene sapa? Karena saudara-saudara saya bisa bertemu dengan saudara-saudara. Maka dari itu saudara, jika saudara-saudara kepingin banyak saudara, saudara-saudara harus sering-sering bertemu dengan saudara. Karena banyak saudara-saudara, kita akan selalu banyak saudara. Iya. Wis mangko saudara-saudara. Nyanyi tak, Pak? Nyanyi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku grogi, Pak. Ada grogi. Bismillahirrahmanirrahim. Kau bilang cinta padaku, aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manalah mungkin mengikuti caramu yang suka hura-hura. Po ame-ame pelalang kupu-kupu, siang makan nasi wataji koyok. Po ame-ame pelalang kupu-kupu, siang makan nasi wataji koyok. Raimu. Lah apa lho, Pak? Kok iso? Nyanyi pira-pira sepatumu dari Karis. Paris, Pak. Paris tak Karis. Sing duwe omah muring-muring. Nyanyi gak poker. Lanjut mana, Pak ya? Lagune Roma Ramari-mari sing lagi viral.
Omahe Rama gak mari-mari. Roma Irama iku, Pak. Omahe Rama. Oh, Roma Irama. Keringetku sampe dromos, Pak. Mengapa kau suka membukakan aib sesama? Kesana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Keterlaluan. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi bataji koyo asu. Po ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi bataji koyo asu. Kuk kuk kuk. Ampun tuh. Aku mangkal gawe isi do, Pak. Wes. Apa, Pak? Nyanyi sing penane. Sing enak. Heeh. Sing ngene iki yo. Ngene iki. Apa iku? Apa? Mbok. Lagu terbaik dari negeri gajah. Nah. Anenebadeye apa tikekena, apa tia, apa tikekekut, apa tito, apa tikut kut kut, apa deye. Akrungu suarane kendang dan embut dan embut, penontone cingkrak cingkrak goyang goyang. Akrungu suarane kucing push push push, penontone cingkrak cingkrak krayak krayak. Akrungu suarane bledek. Pak, Abakmu to, Pak. sampean lapo ngene-ngene? Mamen go bledek. Gak nggo bledek iku bertanda alam, Pak. Lah, ana namane. Alam iki murka krungu swaraku sing gak enak. Wah, yo wis sakonane, Pak. Masalah sing ndonok sakmene kae yo, Pak. Jangkrik 2000. Kate pira? 3 lagu lho, Pak. Bagi 3 lagu, sak omah 2000, sak omah 2000. Nek 100 omah pira? Tambah ono, Pak. Wis, Pak tambah ono, Pak. wis, Braiku ket sore lho, Pak. wis. Anakku menesuk wae bayar sekolah lho, Pak. Bah, sekolah bandak kapok. Ora kaya kaya bojomu minggat. Minggat coba barabine. Ah, rabi sapa? Rahasia dilungkas tak undang. Alah, aku ro. Hus. Ro aku Hus. mau digocek. Men. Bagiku sinar. Hei. Mulutmu iku lho, iki lho masyaallah. Atu anu. Tambah ono, Pak. Tambah ono 2000 kas. Ya namane. Ya, mek petange rek. Wes. Bagiku sinar mentari tak seindah matamu. Matamu dhewe ngono. Duitku gawa wong. Ra, duitku gawa wong ora. Wis. Pancen ora maido jaman saiki jaman edan. Beh, otote gawedhi ya amen. Masih mikul-mikul tebu ya kuat sakjane lho. Ora. Ulune dodo sakmene ya amen. Kadang-kadang nek mata moto-motoan duwene. Lah kene bajul teko. Tumbar miri jahe dil mere jilke dil mere himrke. Kon kate dodo saka pecel.
Kenal lagi he. Nama saya Kajul he. Asli dari India. Apa kajol he? Do film kuci-kuci hota he. Ya, kuci-kuci itu he. Kuci-kuci he. Aduh gantenge bapak tuan rumah he. Ganteng. Brengos iki asli ta. Aduh. Aku mek ketok wong brengosen he. Kudu merangsang he. Kudu merangsang. Iki picatin. Aja ade nyeluk Pak Lurah he. Pak Lurah ket sore mau bingung he. Lah apa bengong tebu nombok bengong. Sandale ilang he. Aku sing nemokno he. Bisa duwe pira? Kok belas he gorene Pak. Lah, Bersama Sri Devi bapak he. Lho iku lho digarukno kono. Oh urung gatel be bapak. Ditungno. Aku ngamen Pak. Amen. Pantes. Awakmu tekan ndi? Indio. Amen apa? Tari ular Pak. Medene. Meneng wae pokoke. Iki aku duduk kaya penari ular daerah kene-kene iki. Daerah ndi? Aku India gawe ular King Cobra. Waduh, nyembor iku. Nyembur sekali cek Tek bros. mati sing dicucuk. Aku wedi ah. Enggak menengo. Wedi ah. Menengo. Wedi ah. Menengo. Wedi ah. Menengo. Wedi. Meneng. Wedi. Kon meneng tak Kak? Aduh. Kok ngesai gedang goreng kon? Hah? Kok nggawa gedang goreng? Awakmu ya gowo iki. Siarno kaya palapang ngono lho, Pak. Hadirin akan ada tari ular Kajul he. Ha. Kon ki nyiarno Jange hadirin kaya palapang. Iya. Iya, saudara-saudara sekalian, saya mendatangkan tari ular dari India. Tari ular ini bukan sembarang ular, tapi ular King Cobra. King Cobra. Hati-hati. Itu ditakuti orang semua orang itu wedi. Oke, Pak. Duduk yang baik. Iya, Pak. aku wedi ya. Lungguh sing Aku apik. wedi disembur. Lungguh ti tak tukak cengkelmu kon kok. Lho, Pak. Sepurane, Pak. Apa? Kasetku kari. Alah. Ditabuhi cangkem kok, Pak. Cangkemmu kuno kok. Kon ambek wong wedok nyangkem-nyangkemno kon. Wong diulangi sing apik kok ditabuhi cangkem lho Pak, tak ulangi, Pak. Engko potongan gak apa-apa. Piye? Torore rore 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 soling ae, Pak. Heeh. Ayo tak dicoba, Pak. Ciro lu. Kendange nguri sampean sulinge. Hei, Brit, ditangi. Aku sing aloh pripun. Ayo, Pak. Hadirin sekalian, sekarang akan Anda saksikan sebuah pementasan tari ular. Bapak Lurah, terima kasih. Bapak Polo, terima kasih. Dan juga Kene cikalan lah dano. ya apa iku kabeh sambutan dhisik. Sambutan wis. Kon iku nanggap ta cerewet danco iku. Nanggap pakai ngomong kon iku. Wis. Asin abu iki brasen kok. Seje panari ular kene ambek kono. Lho, ayo kok. Tarare rare. Buket mangkot aja mulet iki lho. Berarti
lincah ya, Pak? Sing lincah. Ngono ya. Eh. Lah sampean nabore dorore sing lero cuk lho. Ayo katok, Cuk. Ayo. Ambune gak enak ya. Iki naritan gak ulane metu iki lho. Oh, cok mabul-mabul iso sangit. Merangsang iso kaya pak. Ayo. Ya iya, jancuk ngentut kon. Gak bongko kon. Pak, tempuana Pak, taji ngentut Pak. Karyaku tok lho Pak. Pak Lurah, tak jelok kita reret lho. Pak Lurah jaraku kancaku. Awakmu gak kenal. Karuan Pak Lurah gak ngentutan, kon tuwek ngentutan. Encene tuwa yang ngentut. Iya, Kacu. gak mambu ngono mangan laraan kon ambune. Itu ora. Man debok. Ayo. Sing joget aku kon sing nampani sawer. Ayo, aku mau ulone ditokno, aku mau nyembur ku. Meneng ah. Ya. Cacatku pegel lagi. Segera ular saya keluarkan. Drum dum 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 dum. Drum dum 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 dum. Drum dum dum. Drum dum dum dum. Kali cilu lagi. Drum dum dum dum. Dum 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 dum. Rujuk rujuk lo. Rujuk rujuk. Dum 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 dum. Aku iki. Ulane nyembur. Kali ci. Terore rore rore. Terore rore rore. Kok medeni kan? Aku dijejek kula ana sikile. Wah nek ulane sikile sih. Tepat cangkem kok dipruk. Ayo, iki piye iki? Ayo. Sik ngentut maneh. Sik ngentut maneh. Ate bongko be kentan ngentut. Aurane katane ngentat-entut. Drum dum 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 dum. Mau dung-dung, aku wedi ulo mau dung-dung. Wis tak tono ulaku iki. Penonton sudah pengen menyaksikan. Tepuk tangan untuk Mami Okta tadi ular. Iya. Waduh. Tarare ngomong kok. Terore rore rore. Terore rore
Penari ular kon ta aku. Satu, itu ngono. Satu, Dua, dua, ora sida tiga. satu, Satu, dua, dua, tiga. Iki Mami Okta akan menjirakkan ular king cobra. yang ini sikil mau jangan kayak kene. Sri Devi aja ini. Iya, Ora wedi aku. menjinakkan king cobra. Iya, Iya, oh koce. Iki kepetikan. Iya. iya. Hei, tangi uloy. Tangi. Hei, uloy tangi. Tangi. Cek. Ya. Tangane. Kok lancang wis itu saweran dhewe-dhewe. Sik mlebu saweran. Ula mencong loro ya. Kok dicocok ula kucuk. Cuk. Iki apa iki? Lah iki dawa kaya ula. Iki. Aku lah ngomong apa? Ula endong. Lah iki dawa kaya ula. Iki entong matamu gak ketok. Mulai ngadep udel. Duwe, Pak. Oh, kesuwen. Apa iki, Cing? Yo, ya iku kok. Penari ular sewane kelambi ki 2 juta. Wah, 2 juta bener. Pokoke 2.000. Nah, wis. Piro iki? 4.000. Oh, soge meleki. Kowe meneh mati gak digotong wong. Ora, aku diremot. Kon meneh mati gak diwuri-wuri kembang. Duwe jawet durbuk semut. Awas kon. Soge meleki kaya kon meneh awas. Celorot teko wetan kemis malam. Paling jawet kutah. Yes. Jaran. Kiri. Asu. Duh. Kebun binatang. Pokoke dulur desa nek kebon banci. Kebon kelebek. Temenan Pak Lurah men takon ndelik nek banci takon ndelik. Allah kok so. Lho kok kae keri. Sopon iki.
Kapok kaya. Iki sego. Sekor dedek. Kapok kaya. Lah. Eh. Eh. Lho, mata kocone ireng ketok duwe roto. Lah mulai. Lah mulai. Lho, lah mulai jare kae piro iku jare hitungan. Piro iku? Piro iku? Piro? Oh, gak ero ki. Piro iku? Hah? Piro? Oh ya. Apa ya? Apa ya? How gitu ora mulai ora. Wis lho. Lho. Lol. Hei! Hei! Jalan apa lo? Hei! Wah. Wesing. Syukur. Apik rek bantengan rek. Api-api kene disambeti ya. Bagaimana rasanya? Apik. Api kake ngono. Rame Ji. Ji. Pola piye arek-arek iki? Arek-arek kabeh iki mesti ngongkon aku. Bolak-balik awakmu ngongkon. Lho iya. Ora apa kene? Wong kon biyen sok. Hah? Melarat iku api mbek wong. Saiki kon sugih lali mbek kanca. Sepurane tuh meneh tak dono tebu. Alah. Wis. Hati-hati ya. Arek-arek, ayo matur nuwun karo dulur-dulur Jinggring, awak dhewe ditanggap, Terutama Bapak Kepala Desa. lah iya muga-muga mari sedekah desa, masyarakat Jinggring iki
kabeh tentrem ayem, Amin. seger waras panjang umur, Amin. rezekine tambah melimpah ruah. Amin. Kapan-kapan cek iso nanggap Ludruk Budi Wijaya Mani. Amin. Lah bengi iki gawe lakon apik, lakon permintaan. Apa? Permintaan. Lakone permintaan. Nek gak ditontok sampai esuk rugi. Iya iya. Judule Pendekar Sumur Gede. Oh, pendekar sumur gede. Iki engko lho jalan ceritane ya apa? Mangkane